Jok padha nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune ra usah ngomel. Sopo kuwi wah? Jok padha nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem, jadi dokter kudu seneng. Lah badalah malah ngambang. Ulat aja peteng nek dikanggon laut sing temen. Iki eno pasien nunggu pasien awan-awan. Kok masih lali ya? Dok. Sopo kowe? Sopo kuwi wah? Tenang Dok, jangan panik. Kula penjinak tenang mawon. Tenang, wis. Buka sik, sopo kowe? Nggih, kok. Yo ojo kuwi, dicekuk celanamu ojo buka. Apa dhewe buka. Nah, Loh, ini kan banget. jong gabus lah. Kalih pelanggan setia. Lah iya, waduh. Aku ki wis tuwa, Don. Jadi dokter wis tuwa, aja mbok kasageti to. Dok, Piye piye? niki kan kahanane kesenggitan enak. Iya. Blok. Iya, Pak Geblok. Mana-mana banyak kuman. Iya, tapi apa Apalagi dinggo di sik. rumah sakit. Dinggo sik Oh, kuwi, gitu. ya. Nun sewu. Apalagi di rumah sakit banyak kuman pastinya. Ini namanya APD, alat pelindung diri buat melindungi saya dari kuman-kuman dek corona. Yo, dik corona. Jadi kok kemase corona. Yang boten Oh. hanya jaga-jaga. Oh. Ora bener kuwi. APD kuwi sewajarnya wae. Loh, jenengan berarti mboten delok ke berita. Aku yang maca berita lho, nonton berita to, Jon. Himbauan pemerintah, semua warga masyarakat harus memakai alat pelindung Iya. diri, masker, semprot-semprot, Yo. kalau bisa sarung tangan, Yo. sama APD, wong bisa beli aja apa kok. Kuwi jenenge lebay. Loh, bantah pemerintah berarti. Ora bantah. Keamanan maksud. Sewajarnya wae. APD kuwi sewajarnya. Wes mono kowe iso tuku APD lengkap ngono kuwi ya aja digunakan kene. Sewajar wae. Lah kedepipun salah neh. Oh, ora salah, Jo. Kuwi wis bener. Prosedural kuwi wis bener kowe. Tapi aja terlalu berlebihan, aja terlalu panik. Ngoten. Ya, pas padha kok. Lah rumah sakit kakek kemana Pak? Makanya saya pakai alat pelindung diri Yo, biar tidak terkena di corona. ngono kuwi, Jo. Dokter, perawat, rumah sakit kuwi wis disteril kabeh. Dadi saiki ana dokter perawat omahe cedak omahmu, terus mbok suri kabeh. Nanten kemana nak nempel? Ora iso. Wis steril kabeh kuwi, wis ana sisteme supaya resik, aman kanggo masyarakat. Wedi ya Dok, lho. Di piye? Lah saiki yen kowe lara wedinan dokter, wedinan rumah sakit, mergo ora corona kowe matine tapi mergo kuwatir lha kuwi. Yo ora salah. Wis saiki apa? Kowe nene apa? Pasienmu ndi? Kula niki lajeng konsultasi niki lho. Apa? Kucing kula niku seminggu mboten purun jalan. Kucing. Dari kucing kowe yo melu-melu corona, ora mungkin. Lah nang ketularan. Ora. Itu ora iso mangan piye? Mangane piye? Satu minggu nggak bisa makan. Nah, seminggu ora iso mangan mati kuwi. Macam
saya 1 minggu makannya susah. Oh, lha ndi? Tak terusane saiki. Jon. Dok, kucing saya tadi. Loh, malah lali. Endi kucingmu? Waduh, ketinggalan Pak. Wah. Ya, ngono kuwi. Pas pada itu oleh. Tapi aja panik. Ngono kuwi mau, ya.